menuju spot Dung Sengon Gedong. Nah, ini lapangan Gedong harapanku gitu loh. Nah, ini lapangan iki lho, ini dalan perapatan. Iki kan nek arahnya Tanah Ede, nek kan lurus terus arah Ngadirojo. Mana kok arah Ngadirojo, kene kok Ngadirojo langsung belok kene iki. Mlebu kene iki. Nah, mlebu kene iki. Ini iki mlebu kene iki neng Dung Sengon Gedong. Ayo gaske. Yes. Melu aku. Dung Sengon Gedong. Arep mancing kita kayak lokasi terbaru. Yes, melu aku. Enak nih. Iwake lagi hauk-hauk kamu. Iya, alane sambu. Mbak. Terus jalanan lurus terus. Pemandangannya justice. Wate sor mete. Karo ngerti wet mete lho ngene iki. Gas, terus. Yes. Kiri jalan kiri. Terus meneh. Oh. Gas. Iya, bekas-bekas galian. Spal rusak. Hati-hati nek rene kok. Tekan iki. Iki tekan gini. Kita tekan parkir gini. Parkir. Parkirnya mentok gini iki. Nah iki ronone laku. Pemandangane justice. Panen nih sarp panen iki. Kan urut dialan setapak iki. Ruwono terus ora tekan gua nih. Kene iki belok sing kene iki. Parine jojis panen nih lho. Yes. Jos pokoke. Nurut dialan iki. Karo parkirnya tapi waduh. Wis ngono kae. Kono kae. Tapi aduh gitu loh. Aduh iki karo parkirnya. Sepedane motor iso rene ngono. Tuh. Oh iki iso sepedane. Oh sepedane iso rene kok. Oh iki tekan kene sepedane. Bisa sepedane tekan kene. Tapi aku mau parkir kono. Nek sing nyedot banyu. Gitu. Tekan ya bro. Tekan. Ya. Ini iki. Soalnya ini ngisor kono kuwi. Tekan, oke. Rute Dung Sengon. Ini sebuah anjang jalan ini.